Toto. Pasang kuda-kuda. Kuya tegel men to Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to ben. Modar mbok men. Ayo canda ora we. Kok melayu ngopo Ndara Gati? Aku wegan nek muncul kowe. Aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nganti ketemu Genderuwo. Genderuwo kalau bojone slimbit. Bojone Genderuwo kuwi peri. Kok cethok ere. Tenan yakin cumpah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani Genderuwo sing slimbit kalau bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane aku lho saniki gelute musuh kula. Aku mau nek gelut musuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apolo nang kene. Oh ketel paksa iki aku ya. Tibandanganku jeblok jadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Modal we. Remuk we. Remuk piye isih ngadeg kene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ayo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu tibano. Pucakaku Kiai Bendo. Iya. Tahu tanggo nyolong kambil ping 3 lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Cilah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji cilahmu. Tibano ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilahmu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tau nggo mateni tukang ping 4. Ya. Edan apa-apa. Tukang ora salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Daimatu. Sandal jepit iki lho kunjup ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Iya. Edian. Petelo. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane Pocotota kulune nganti kala-kala Petra wilang bebarang. Ayo. Diplecani Piai Petalangan cemene akae nang jauh kala-kala kowe wilang izin mulai negara ngajil. Halo. Mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebenen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdoyok.
mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor ngidul ngetan kulon pecah kula man Anoman ngamuk napa ya man kaya nibani wong tuwa upama uduaku wis sirna margolayu gapitmu iki lho temancep ning mondolan niku jenenge mboten kula cingcalah man niku pancen hukumane cing gawe ulit kok isa ngono sampeyan nek nyambut gawe kula nyambut gawe kok kulang duwel kulang isol kok kowe ngerti wae sampeyan lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke nek aja ngomong-ngomong niku kali laine lho aku rak ya omong-omongan ming lambene ora ketok kok kulang icol tak kira lanang lho tak kira wela paman cengkuli saiki tepungane warok dengkulmu mlocot kok warok bewon walok wong lagi main ketoprak kok dijak pikul ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok dek mati ya Bagong kok iso mbeker lek ora mlayu sikil kok abote ra jamak-jamak Mrene ngapa duduk kok duduk piye nyata teng Anoman gleleng Kurawa bubar maut iya ngaku kalah ora Dursasana urung maju Dursasana maju kalah karo Anoman ora sangayal lho Pak cuplek mripatmu kowe ora kejem-kejem to Gong kejem bae mungsuh ora kejem iya ora cuwat-cuwat ngono kuwi aku mak tratap atiku aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa aku iso ngamuk nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi giralo apa truk kedak sing gedhe jenenge apa gorila wah aku kleru giralo omong kleru gorila ayo kudu giralo gorila kok remet dadi kelalar awakmu ya wis ngejak gogoh ya wis aku tak bali sampe naik dhewe mulih kena mulih ning ana aturane apa kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru nah ya kowe iki ora edan lho Gang aku ki pate weh lah malah marang krek mati iya ora mak tratap aku ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya wajake kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu iya ya Sengkuni dalem Pak Guru ngono ya jan isin aku ki isin Gang ora usah isin antel mencelat kowe iya Sengkuni dalem Pak Guru gelas piro Lik
Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabnya ra munggah? Ngincen roke Bu Guru. Kurang ajar ya. Murid kok senengane ngincen roke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, kita apa senggune? Kita jepitane. Nenggune dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sama Roma Irama. Coba nyanyi lagu Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan kula wong anggere mantul tak buantem batako siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Apa kowe apa? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Dusel Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi dusel mi Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Dusel mi Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wah, gue mandek bantem we. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate pripun? Sampeyan niku patih lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggepe kula ra isin lho. Kula niku kanca sampeyan, ados kono Gresna tekan Karang Kademan niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano, main-main piano. Dik Pate. Ora isin-isin keto. Sama niku mate, pangkate dhuwur to negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi sarepe dhewe. Bermain diringi. Dik Pate ampun kaya ngoten. Lho, iki mesti vokal gawene para panakawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diiringi dengan piano. Ding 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 ding. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hei. Sawari wong tuwa napa bocah? Gerangan. Kula tekan iki mergo melu sampeyan piano. Kula niku diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piano main-main. Apa dulu kok melu-melu ora ngerti dodo sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa ini. Panjen Petruk pono kawan sak karepe dhewe. Piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak.
kon joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sarwu. Joget ki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe, nya. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuhe napa? Nglabrak kowe, nya. Wong kendel niku ngenten iki. Bangane teko, lu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane, nya. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nya. Nggon mburi ya kena. Nggon dada milih ya kena, nya. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Maning guyu ning diantil pisan modar ra isin. Ya celekit suaramu. Nya, ayo. Buri wae piye, nya? Iya, wani name koyo ngono. Nya, ayo. Oh, buri wae piye, ayo. Lho kok ming gelis ya, Ben. Kaya kula niki, nya, dimate. Buri wae piye, nya? Lho, dada kok, nya. Ngono lho. Ayo, iki ya kok. Nya, ayo. Buri wae piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimati tenan nya. Lho iki ya nya ya. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi wae piye nya? Mburi ya mburi nya. Isih. Ayo, ayo. Ngantem modar tenan aku. Yo, gelut yo. Ayo. Mengkari manut. Supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, ya. Ya, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Ya. Tetep ngadeg menang aku. Urung tok antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Oh, rame. Ngati-hati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke. Yo, pasang kuda-kuda. Yo. Lho, kok saya lirih? Kesel kok. Oh, yo. Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Giyer wae ya. Nya. Wah. Ora toyo kowe. Wis luput ngono kok. Weh lah iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-hati. Ayo, toto. Pasang kuda-kuda. Kuya tegel men to, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe, kalah kowe terus. Golek. Luweh modar ya, Bu. Trembelane nak. Reka arenggu kados sasana malah keson Jambaya Kakang Prembantuna. Mamingkir depate, mamingkir piyambak.
Krishna panalingan loro majaring ratri linenggak jangganira kapisanan Om Aneng perang Bratayuda Om ayo ndi sing seneng Anoman aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggana kalah karo Anoman yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuwatane Kyai Cundamanik aku meguru karo Anoman aku meguru karo Senggana nuwun sewu Pramban kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal-babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula lah sepira to kekuwataning anak-anak kula mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan iso ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampeyan ngetokke Cundamanik niku pripun to Pramban ampun kaya ngoten kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu mboten iso meper marang kamurkan sampeyan iki mboten sae kedadosanipun Pramban monggo dipun sarungaken badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin ngendi nggone lole kenthos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana karepmu piye Semar kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Bengawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin boyong Semar. Mila ewaya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula maneka ngersanipun Gusti Mahanasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gegsang Pramban. Tan Samar pamoring sukma. Sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking lole kenthos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana ya ta Semar yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kelawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundak Tunjung Seta tumrap Bengawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula dina semengko aku njaluk pamit aku tak ngupaya menyang dununge Sekar Pundak Tunjung Seta yen wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pundak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya kowe aja cidra ngobaya kowe tak boyong marang negara Ngastina nek sampeyan sing iso ngaturake kula nderek sampeyan Pramban ya Badranaya.
krondedel gayung akasa sira risang Ramandaya pati ana yaksa kung cangkram marane kata sini nuwun sewu Kyai Ki Lurah nadyan kula tebih anggenipun ndelik krana ajrikan Begawan Durna anggenipun mliga Kyai Cunda Manik nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun Ki Lurah Semar menapa nuwun sewu ingkang abdipun Anoman ugi kedah mekaten Anoman wonten dawuh aku kuwi aja nganti mban cindhe mban siladan aku aja nganti disengguh yen Begawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil mekaten Ki Lurah ya nanging wangsul kula menika tebih purukipun ning aku percaya karo kowe nadyan adoh kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten Balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya apa ingkang dak suwun panjenengane mesti wis tanggap tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing Nusa Jawa kene mekaten Ki Lurah iya menawi mekaten enggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Marting jagat keparenga kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ki Lurah Petruk kula nyuwun pamit ya ngati-ati ya Man besok kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene inggih Ki Lurah Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit lho Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit mudhar ora iso pulih kaya menungsa to kowe mbeker terus iki tambah ana sik Man dipun utahaken mangke mantun dipun sogok engko sogok ya Truk ha gene iso omong gaya ora Man ngati-ati ya sayangku inggih muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan inggih aku kowe Petro Garing wong papat oh iya gue kertu Cina lho wis togong dilereni iso ra iso dilereni ra hah iso dilereni ra tak lereni lek mu dadi sopir ya wis sing alim-alim wae saiki ora werna-werna ngati-ati Anoman sing hati-hati nyuwun pamit Lurah iya aja kaya bocah cilik senggono Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta Tekapira Kresna Parta Maneher Sakti Nira Jiwa Semar kula wonten dawuh apa ingkang mbok ngendikake nalika sampet jagung ana ing omah Karang Kadempel Siwa Badranaya njaluk reruba pepanggil wujuding Sekar Pudak Tunjung Sita nggih apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang Punden Pandhawa mestine ngoten supaya apik kedadeane aja dikira Semar niku mban cindhe mban siladan sampeyan mang matur Punden Pandhawa napa sing kula jaluk yen Punden Pandhawa ora percaya marang aturku
Sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan ten negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu nala Gareng Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel mengkono siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bage Ngamarta mangke lenggah Sinuwun Ndarawati. Mesti kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den, mboten nama kula menika badhe tumindak ingkang mboten prayogi mboten, ning jujur mawon. Sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo anipun sapi budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake Sekar Pundhak Tunjung Seta. Sing kula arep-arep nggih pepundhen kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Pundhak kaya sing kula karepake. Jiwa Semar aku nyuwun pamit ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Gareng nderek aku. Monggo Gus moderaken. Aku anu ya Pak izin ya. Aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit ndereke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanono ndaramu ya Petruk nggih wis taken jauh. Surtina ning pasewakan